Bapaknya binangka wak. Namo di mana nangka beni nangkar wak kek. Area beni nangka kek apa wak kek. Area hewan apa? Utas kek. Orang ajar. Sengkoknya ku apa? Hewan mata gerak. Nangka mak ajar aja cocok nah. Orang ngajar atas kek kot nako ten di atas lorot senang ada anjing kecil gua kan kebelet ngising dah ngebut ngebut iku nah dia sih mau cok goblok apa embo yo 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 gendeng yo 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 bu hancuk ngomong aja cuk iya dia koncong gendeng nih goblok. Assalamualaikum bagaimana dang? Senang, ada anjing kecil gua. Loro iki, loro pikir iki, arek iki. Wah, lah. Pembalap kapi. Goblok arek iku ngisin-ngisin iki. Mbo. Loh, delokna. Loro. Ake wong. Ake wong lho, cuk. Wi. Neng. Tuh. Boh. Berom mabuk nah, neng, neng. Loro.